menduk ancang-ancang papruk. Loro tenan kok. Iya. Mau vario beda ya? Kan? Aku tangguran aku kene kalau. Mbak, anu teman. Bodongnya ta? Ini teman-teman proses penyembelihan kambing. Ada Jonathan Sukoyo juga ini mau betet-betet. Nanti betet-betet toh, Om. Ora mangan gaglak. Langsung tutup poin mangan. Ngaput dinga iki. Kale nangis. Kowe mlebu TV to ngono. Ini mlebu TV to. Oke, Om mlebu TV ini. Ini setting sekno aku ora mengwakil Mas. Ya, di setting kok di edit lagi. Oh iya. Ora moto iki video. Ora apa-apa, ben sering ketok sih kowe ben terkenal. Tekan Papua. Oh, Mlayu tak bocane. ya sing let. Ngono-ngono kuwi ngono kuwi Kaca metenteng itu. Iso. Lah ora iso. Agus mau sithik garek latak besi. Ana nang guru nek. Apa? Bener. Ini aku iso. Ora metenteng ora apa-apa ora bolong sithik ra karo ngetok. Kita ini tapi kita ini. Wes yo. Aku ora iso. Ora. Aku lek gedang lebu vlog. Aku ngleboke Pak RT, Pak RT masuk vlog ini. Vlog. Nonton. Iki Pak RT. Aku kon ngene iki ora. Aku rasa. Ini video guys. Kepala kambing wis dibrongot guys. Yuk ini yuk konten yuk. Jar. Brongot ndas wedhus. Brongot pedus. Tutorial mbrongot ndas wedhus kulit karo sikil. Tutorial. Carane Caranya bikin anu apa? Api dulu biar membara, terus barangnya kepala itu dimasukin biar kebrongot semua. terus di Nanti kalau sudah gosong dikerok, dikosong urung ngeri. lho iki guys anune kulit dibrongot sik. Isan le. Dikumbah kono kok. Nek wis dibakar dadine ngene iki guys. Arep kali san. Bu, sikile kan. Saiki lho. iki anu ki urung dadi. Oke guys, sekarang kita ke kali, ke sungai untuk anu apa ini? Mencuci brodot. Dan ini membuat wilah dulu bersama Om Penceng. Buat wilah gue apa toh, Ceng? Ini buat gantinya pisau. Oh, gue usus. Gue buat buka usus. Gue buka usus guys, jadi nggak harus pakai pisau, pakai wilah. Empring itu kan tajam guys. Kalinya di sebelah sana, kita ikuti bapak-bapak yang mau brodoti, mau membersihkan.
Dugi guys, nih resik brodot nang kali. Soalnya banyunya mengalir kan penak. Gunting alatnya. Selesai teman-teman, 3 kambing. Ngombe terus. Karo mangan-mangan kuwi lho. Apa neng? Iki mati wong sing stok ki ya. Apa mbak? Iki Wah orang nyekel gue aku. oh senenge. Ada nego batu ki mah. Ora lah mau kanggo disangkul saiki kanggo lumplung sih. Kanggo lumplung. Ora mau. Itu kan kudu disangkul. Tapi ini baik, gua bahannya kurang pak dari siapa nanti jatahnya itu. Ngono lho, bahannya gua ngelongi ya. Ayo gua ngelongi meneh suwe. Bisa kurang rong lari. Oh iya ya. Jadi soalnya di sebelah Rong lari. oh iya. Bapak pertama. Ya lah. Tidak. Bolong pulau. Sitik neng roto. Carane. Sudah selesai. Oman pirang on? 1,5 on. Kambing 3. Kambing 3 bagi 80 orang. Oh, 80 orang ya.